aja kelalen jaluk ijining sesepuh kene jaluk dilancarakan acara atraksi jaran lumping ning dinagir aja nganglu kengilan aja nganti kelayatan ya nang ya dipersiapakan kabeh ayo nang singa depoke karo diunjelang-unjelang ayo nang kanggo sing ana ning dhuwur panggung nang minggir nang nok minggir nok kanggo sing ning dhuwur panggung awas nok bos sing depoke rada maju nang depoke rada maju ayo ayo bos ayo nang tut siji jarane didadekaken ya aja kelalen dicandak jarane awas sing hati-hati bos dicandak jarane sing ngono ayo nang kanggo Kang Rohim sing ana ning guri panggung ayo inggi awas nang dicandak jarane sing bener ya ayo nang sing hati-hati
diparingi maning didadeni dicandak ning bener kumpul dikumpul namanya ayo nah ayeuna dikumpulaken carane sing bener